nuwun Mas Armadi. Nggih. Kados dalu menika Nggih. merti dusun nggih. Nggih. Dipun lestariaken nganti kapanpun. Amin. Mugi-mugi Gusti ngijabahi perkara ada pro dan kontra itu pasti. Nggih, leres. Tetap ngadeg jejeg budayane dhewe aja nganti kegerus lawan budaya maca. Apa lakon sok ben anu ya Mas ya, arep nonton Bersih Desa ki ning Amerika ngono ya Mas. Lah nggih. Monggo dawuhe Pak Anom kae ning Amerika iki sudah tidak kurang dari 200 perangkat gamelan ning Amerika. Monggo apik kabeh. Nggih. Yo, ade apa lakon lagu gamelan dadi ning Amerika ya Mas. Laras. Nggih. Matur nuwun Mas Kangko supatipun. Nggih. Lho Mbak Dewi. Ingkang sami keparengan rawuh, tepuk tangan untuk Mas Kangko dan Mbak Dewi.